ana lacak wana wasa tumuruning jurang tebis angri bandir bepondotan kasrimpet penjalin cacing mangkono asang peke grumegrut sangsaya sengkut sagunging para jalma pati ambentusi sirna layung katempuh ing celeng kuming padha abote ayo lek nduduk telo ayo lek anggone maca
montor mabur gede rodan nek golek pacar aja sing gede dhuwur rangan-rangan ayo leng duduk telo ayo leng yuk juang dor kelingan biyen tak openi saiki ana ngendi carane wis menang katurutan sing dikadang biyen ninggal janji ning saiki apa lali nang gunung tak cadongi sego jagung iya syukur bisa nyawang gunung desa dadi rejo dene ora ilang kone padha lara lopo dek jaman perjuangan njur kelingan hanalan tak openi ning saiki ana ngendi keturutan sing dikadang biyen nate janji nang saiki apa lali yo
Mas, ayo lagi. Sendra Tari dari LTJ. Monggo diparingi spirit tepuk tangan untuk LTJ. LTJ. Wih, DBA udah saya sebut yuk. Asli loh. Out, yuk. Ah. Ya, was, yuk, ya, was, yuk, ya, hit, ya, wah, iya, iya, mantap dik. Nah, was, ayo, aji nih tampaknya, ci malah ngaci, kok biok, dem. Iya. Iya. Ayo. Sopo gue? Ora sopo-sopo. Pusaka blendok Mas ya to. Ya.
Oh iya apa? Oh iya. Yuk. Ya, Mas, yuk. Ya. Hai, ya. Ora apa-apa. Ayo, Leng. Maju apa ya? Iya. Wah. Awas, yuk. Perhatian untuk penonton yang sebelah sana, itu belakangnya masih kosong. Mohon mundur nih, kayak rodok ganes. Mesake adik-adik ibu-ibu sing keterak mangke nggih. Mundur, Pol, mundur, tasih ombo. Nggih. Mundur. Ombo, iki reoke ganas dari pihak LTC tidak bertanggung jawab nggih. Sepakat nggih? Monggo lanjut. Monggo, ingkang alih didampingi lho nggih. Dikawal. Nah, awas. Nah, niki rodok galak, rodok jan galak. Awas, yuk. Ya. Mas, yuk. Ya. Hoi. Ditulek mata kena. Aduh. Halo, Bapak. Yuk. Ya. Aku melopo malah. Awas niki rada galak nggih, rada mundur seketik. Waduh. Ijo ana sing metu kok sing luwih galak. Kaki sing metu celeng apa-apa, Pak? Ana yang Mak. Lah, apa kae sing metu? Ana ayang, Mak. Jare Mbah Kakung sing diceleng kok ndekemi dhewe-dhewe. Arep meni ndekemi lan ndemeni kadang.
menyang Solo leulae payung monto pajen pit lolo-loba mati ora obah yen obah medeni bocah yen urip golek duit ayo leng duduk telo ayo leng anggone Mbak Jono ayo leng duduk tipul ayo leng nggone Mbak Kabul yo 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 awas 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 iki raja celeng apa piye nuwun sewu penonton niku sing teng margi rada mundur sithik Mbak sayang Om iku diundur ke sithik engko nek nabrak ing sisih kidul tanah Jawa dumunung awange mageri pawange kang nyoto gedhe ombake gulung aku mulung ora kendata saben wayah ora ana jalma kang nyoto wani sembrono akreta gancana dadi titiyane pasuryane lo ra ana tandinge katon semunar uga nyang semake ora ngredewa kang bisa ngetake nyi Rara Kidul Kanjeng Ratu ing tlatah segara kidul nyi Rara Kidul aku le nebak aja jolo dong awas yuk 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 ya aku melu ancek-ancek yuk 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 iya banter iya nih ayo banter yuk awas rojo celeng iki ayo leng awas yuk ya yuk awas Perhatian karena mengingat situasi atau tempat yang seperti ini para pemain untuk menyesuaikan diri yuk ya awas apalagi para ayo leng pemain yuk untuk menyesuaikan diri. Terima kasih. celengnya wis ana sing metu awas kowe siji kuwi iya yuk awas saya
Yo. Awas. Yo. Awas. Ganteng licap ring tutur ngisor medit gawe warung pojok wedang teko gimbal jadah tempe sabar padu kalah manis sampai wong kuwi tansah gawe litur jangkrik gunung atiku kuming sirhet cimeng anyar lemong aning pojok mung padu-padune lepung pari anggone nyedaki siom gajah yakti sumanding wong ayu siang pantoro ratri moke lengen nangis sing ati setiaku besok anduweni marang Satya Laksmi rasa kang
Bapak pengamanan, mohon maaf karena memang situasi ya tempat yang tidak memungkinkan. Mohon sekali lagi untuk menyadari hal seperti jadilah tidak reseh karena mengingat situasi lingkungan. Mas, yuk. Bapak Ibu ingkang kagungan kersa, monggo kula rawuh wonten ing pawiyatan seni kut. Jaran Kepang. Monggo Bapak Ibu ingkang kagungan kersa.
dadi Jakalolo. Monggo kelat rawuh mriki, Mbah. Kang bisa ngladeni slirane. Pancen apa jroning ati. Gani
Lilanono pamit mulih niki sing nyaron iki kula HP niki Kang Pono mugi enggal antuk sulih wong kang bisa